A dust lump. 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 God is a dust lump. Remaning aja balik dikit. Buka puasa baik kan ya. Ya, mau balik bengi. Nah. Supaya aja balik bengi, ya. Nginep baik ning kene. Tadi nek balik ke esok. Udah sewot dibeli. Ora. Watek bae apa betul ora. Mumpung tas panenan. Ya. Kanan ki wong salane. Pindang Blanak Pasar Senen. Aye. Mangan enak mumpung tas panen. Asik. So. Pengen lauan apa? Pengen ayam ta? Pengen mangan karo wedhus ta? Ayam, wedhus. Ya mangane suket. Reng si Kang mangan orang elangel, lau apa bega mancing. Nah, cocok. Iye. Ya. Anak sate sing desa celeng, sate celeng. Duh, beli doyan. Orang doyan. Orang. Oh ya wis. Anak sate sing desa tugu, sate tugu, sate tugu doyan. Doyan. Mau ngalot. Sate tugu. Sate jengkok. Sate jengkok. Asale sing jengkok. Sate kenanga, asale sing desa kenanga. Sate lemak abang. Asale sing lemak abang. Apa mani sate ilir. Sing desa ilir. Ah, wis ya, beli enak kabeh. Daging onta. Oh, anak daging onta. Onta siapa? Onta, oncom, karo tahu. Anak apa maning? Ya masih ake. Anak daging singa keding oh. Oh, daging singa doyan. Ji, anak-anak baik. Engkau makan reyang maning daging singa. Hihi, duduk singa sengkai makan duduk. Singa siapa? Terasi digoreng lengah. Ana maning bae. Jadi kita gapo ya.